L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona dina Selasa, tanggal 19 Juli tahun 2022, Menteri Haibersing songko Kementerian Financial and Planning maringi informasi marang parlemen bab keselingkuhan karo pesanan pembayaran, pamriksan kanggo iki, lan ukuran sing ditemoni ora bakal kanggo sepisan maneh. Menteri Haibersing anggone matur bab dokumen-dokumen palsu uko kanggo administrasi sing ora luwe bener sing anggone panjenengan metui dadi menteri. Menteri Mari Leven songko Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur maringi pawerto ono dina Selasa tanggal 19 Juli senajan ono protes pambruntukan pelajaran ono sekolahan kudu diterusake. Ujian-ujian wis podo digawe nalikane saiki tes-tes wis podo dimiwiti. Menteri Leifens anggone matur bab selingkuhan kanggo ujian-ujian iku ora ono. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki nyawusi uningo marang parlemen ono dina Selasa tanggal 19 Juli sing wis kepungkur pemerintah bakal panemu kanggo lestari lan jawab struktural kanggo kesalahan-kesalahan ono perusahaan pemerintah kaya dene Grasalku lan SLM sing saiki ono. Sebab iku bakal diparingi finansial songko saham emas dene Grasalku ono Mancanegara bakal disokong. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.